kena eling jaman semono elah ya mas ya mas ya mas aja gawe kleneng ati tansah leweng atiku kayoyon selagamu tansah nambahi lamun dasar ayo lancar kuning ora mau kalah teko tate gombeng meja poso dedek aku wis trimo Alhamdulillah wa syukurillah luar biasa. Penontonnya seneng do meteng. Penonton dek seneng do meteng. Lah manggon ning petengan. Kok manggon ning petengan piye to iki kok ya? Iku mono ya ning Padangan. Padangan adoh men. Kene no. Maksude iki penontone iki padha nonton ning gone Padangan ngono lho. Iki kok ya. Iki ngono jape ledok ora Padangan. Sor lampu iku lho. Sor lampu anggap pitik piye wong do ning kono kabeh ngono sor lampu. Maksude cedhak awor lampu. Endi? Lah kae. Lampune. Lah iki. Walah cedhake. Iki kok kaya yo ngerti lampu iki. Napa? Wong ngerti lampu tembak iki. Napa? Ngerti? Ya ngono. Sebabe apa lampu kuwi kok padhang? Sebabe apa lampu kok padhang? Ya. Mergo ono listrike. Ora iso kleru. Dadi iki anggere ono listrik iki mekan padhang. Ah, sing ngomong sapa? Sebab ono tegangan men Ah, iki kleru. Ono kabel sing nyambung. Piyu, dawane jawab ora bener, dawane ra karuan. Sebabe apa lampu kok padhang? Lah ya ono listrike mulane iso padhang. Kleru. Lah sebabe apa lampu kok padhang? Mergo mripatmu melek ngono. Jajal nek meremak peteng. Bedian opo? Iki alhamdulillah. Ya. Ugi awak dhewe sak rombongan gelar Tribudaya ketiban sampur. Waduh. Sowan wonten kajatipun geranipun Bapak Supriyadi. Oh Pak Yadi. Alhamdulillah. Ugi dalah Ibu Elvi Duyanti ana tepi Darmaning Asukuan. Apa? Wali Matul Tasmiyah kagem panjenenganipun adik Safa Safira. Lah iki kok ya. Loro. Dek Safa karo Dek Sapira. Maksude iki piye to omongan karo kowe kok angel kabeh ta aku iki. Kowe sing ngomong aku sing gak mudeng kok. Maksude iki Wali Matul Tasmiyah. Iya. Lah ya to. Utawa tasakuran adik Safa Safira ngono. Loh, kembar ora iki. Maksude jenenge iki adik Safa Safira ngono. Wah, angel men kandhanane mah iki kok. Lah iya ngomong nek dadi siji ya ngono. Dadi siji. Safa Safira. Alhamdulillah selapanan yo iki mau. Iya Dek Selapanan tanggapno toprak saka Bluro gelar Tribudaya saka Tempuran. Aduh. Lah ya ta. Iya, aduh-aduh saka Bluro tumekaning kene ya ta. Kanthi rahayu alhamdulillah do selamat. Luar biasa. Iya ning kudu sing ati-ati Mas. Saiki jamane jaman wis tuwa. Kene ya Penyakit maneka warna. penyakit apa? Lah, sapi li saiki tekane penyakit PKN. PKN apa?
Penyakit sapi lho. Alah iki kok ya PMK rek iki kok ya PMK. PMK piye? Iki kok ya ngeyel dikandani. Ah ya pokoke penyakit sapi kuwi lho. Mulane wong lah iki kudu sing ati-ati. Sebabe wong lah iki yo padha ae. Nek ora njaga kesehatane yo gampang kena penyakit. Lah ngono. Kaya kae penyakit sing anyar. Apa? Penyakit padang jinglang. Penyakit kok padang jinglang. Oh alah kira arti kok Penyakit apa iku? Penyakit padang jinglang ra ngerti ya? Apa? Penyakit disenteri. Gak padang jinglang. Omong penyakit padang jinglang itu ya ora penyakit. Lah disenteri ini. Iya ya. Disenteri padang ora? Padang. Lah iya. Terus penyakit kertas. Penyakit kertas sih penyakit apa, Dek? Polio. Iya. Wah, kuwi kudu sing ati-ati. Sing paling bahaya biasane wong tuwa. Dene ya. Ku penyakit darah tinggi. Ya biasane sing wis tuwa-tuwa ki biasane rentang penyakit. Mulane kudu sing ati-ati, kudu iso njaga. Penyakit darah tinggi ki apa obate lho. Ya biasane gampang. Nek kepengin nambani penyakit darah tinggi, carane gampang. Apa? Lho biasane darah rak wis dhuwur to. Kepengin ape ngendekno, tukokno timun. Dah. Cah goblok ngono. Tukokno timun cilik-cilikan ning pasar berah, mangan timun telu ki darahe mesti wis mudhun. Bocah ora tau mudeng karonan penyakit ngono kuwi. Lho bocah iki piye bocah iki? Penyakit darah tinggi ki obate ra timun. Apa? Sate wedhus. Lho sate sapi. Terusan iwak pitik. Potong. Bocah iki ape bento menawa. Omong ngam iku lho. Penyakit apa ki jenenge wong ki nek darah tinggi. Wong ki nek darah tinggi supaya ngedono ki ya timun. Darah tinggi pakane sate wedhus apa ora nambah dhuwur no kowe. Lah sate wedhus kanggone tombo apa? Lho, nambah darah. Nambah darah berarti sing nambah darah ki sing kurang darah. Iya. Kurang darah obate sate wedhus. Iya. Jane pengalamane kurang. Duh. Wong sing kurang darah, nek pengen mundak darah iki gak usah larang-larang. Apa? Loh, ora usah nek modal sate wedhus. Lah terus sate sapi. Loh, pancen kuwi iki obate ya kaya ngono lho, Dik. Kuwi iki goblok kok. Nek wong kurang darah iki obate gratis. Apa? Diidoni. Diidoni. Lho kok iso? Lah kowe nek ora percaya, wong sing kurang darah kon marana omahku. Terus tak idonane matane. Nesu ora? Ya jelas nesu no, Dek. Wong nesu biasane darahe mundak ora? Ya mundak. Lah. Gak usah tuku sate wedhus darahe mundak dhewe. Perkara mbok idoni iku. Idoni matane jrus. Berarti supaya kok darahe kepengin apa mundak, ora usah tuku sate wedhus. Ora usah. Marono mam diidoni. Aku krungu-krungu jare jaram kurang. Biyen ya. Saiki wis gak. Saiki wis gak. Wis gak normal aku wis. Wis arep apa tak idonane? Ndang saiki 4 juta kok. Kaya bocah mangkel wong. Mulak wong ki nek wis tuwa mangan sak mangan kudu perlu diati-ati. Biasane wong wis tuwa ki usia lansia atau wis rada tuwa ki gampang kena rentang penyakit. Mulak mangan sak mangan perlu diati-ati. Iwak-iwakan ki nek wis tuwa ki aja. Lho kaya contoh apa iwak wedhus ngene ki ya dipenging mengandung kolesterol. Iwak wedhus mengandung kolesterol. Bahaya. Sekolah ning ndi? Lho. SMA lho. SMA kok goblok. Wedhus? Ya. Ya ta? Mengandung kolesterol. Wah. Goblok kamu. Lho, ngono kok. Nek wedhus iki mengandung cempe. Wedhus kok mengandung kolesterol. Kowe tumuk anake wedhus jenenge kolesterol kuwi. Iya. Wedhus ki mengandung cempe. Berarti wedhus mengandung cempe. Iya, kabeh wong iki wedhus mengandung cempe. Ora ana wedhus mengandung mbokmu ya. Ya, su. Angkel wong. Tapi ndek iki ra apa-apa, Mas. Apa? Aku ya karo tangga teparo kan ya rukun. Ayo kaya to iki to. Bapak Supriyadi niki. Pak Supriyadi wong iki nek rukun karo tanggane
duwe kajado sithik wae, kabeh tangga teparo padha rawuh, padha cagak lek ugi rewang. Lah iya to? Aku kan rukun karo tanggaku. Diingi aku iki lagi kena musibah to, Mas. Lah kowe ngerti dhewe bapakku wingi bakdo operasi to. Iya to? Bakdo operasi lan delalah tak gawa ning kene rumah sakit. Oh, mau tambakno. Tak tambakno. Apik no. Lah iya to, wong jenenge wong tuwa ki nek lara piye carane budidaya anak, biyen anak cilik digedhekke. Nek wis gedhe kudu pinter. Bales budine wong tuwa kalorone. Iya bener. Iya no. Lah aku piye keadaan tanggapan yo sepi, dhuwit ora ono. Lah terus. Lah yo ndelalah ki alhamdulillah bapakku ning rumah sakit malah dadi suksesku lho, Mas. Pak ning rumah sakit dadi suksesku malah. Omonganmu dikandani kok ngeyel. Wong mlebu rumah sakit iki mergone iki awake lara gak sehat kok malah kowe sukses. Sukses. Bapakku lagi 3 dina ning rumah sakit bar operasi to. Lah bar operasi 2 dina. Delalah dokter bar mriksa terus muni ngene. Aku kan seneng to. Seneng perkarane apa? Ya seneng goblok wong ki nek ning rumah sakit bapakku mergo aku rukun karo tangga. Tangga teparo do padha rombongan. Lah iya to do niliki bapakku ana sing nggawa odong-odong, ana sing nggawa kol tepak. Iki wong niliki apa kelenceran lho dikandhani kok ngeyel. Mergo aku rukun karo tangga. Ana sing nggawa truk, ana sing gawa bis. Cara Pak operasi do heboh ngono ya. Hah? Iya nek kok delok-delokan ngono. Alah iki kok ya delalah ki ana sing angklope angger bar salaman mulih ki angklope tak buka ya ana sing 30.000, ana sing 50.000. Oh niliki ya. Heeh ana sing 100.000. Lah iki nek tak pikir nek Dik, lagi wingi 4 dina ae dhuwit wis ngentokno 2,5 juta. Wah, yo wong niliki iki 4 dina untuk 2,5 juta. Iku tak pikir-pikir kira-kira nek genepe sesasi 2 sasi apa aku ra wis iso tuku motor Mega Pro. Iki kok ya luweh dhuwit. Delalah dokter ngene Mas. Lagek 4 dina. Dokter ngomong aku ngene. Mas, Bapak sudah siuman, awake wis kepenak, sudah boleh pulang. Loh, alhamdulillah lho. Tak seneni. Loh. Wong wis mari kok dokter mbok seneni perkara seneni. Lho, sampean ki pripun to, Pak? Wis pokoke rasa digo mulih ning kene terus ae aku ngono. Anak-anak goblok iki piye? Lho piye no iki goblok. Iku wis kowe padha karo duwe slepan 4 tanggon lho, Dik. Nek kowe koclok kowe iki. Nek koclok iki. Wong tuwa wis sehat wis waras awake iki bener kon mulih. Ora tak penging. Piye kowe? Lah iku genep kira-kira kok setahun ngono aku dak iso tuku mobil anyar iki kok ya. Lho, ya ngono Pak kon stroke. Pak kon stroke. Nek stroke biasane suwe. Omong ambil. Wong tuwa lara kok bangga ya apa ana anak-anak duraka kuwi. Ora yo genang kuwi contoh sing elek. Berarti ora kena ya. Sing apik iki yo ndonga wong tuwa kabeh ae seger waras. Mas yo ora ndek dhuwit ning awake nek kepenak mangan apa wae tetep enak. Amin. Ngono, ora perkara lara terus supaya oleh dhuwit mbok kon lara terus. Gelem mati malah. Lho, tangga teparo ngirimi beras. Omong ngambil lho iki kok ya. Cara cetha iki. Iki luar biasa penontonnya sik pirang-pirang. Full, alhamdulillah full. Wong loro ae kera jangkep kok. Wong loro ra jangkep piye maksudmu iki? Lah siji separo. Iki ning ra apa-apa ya, Mas. Pokoke sing penting andum donga, andum gawe. Dek Safa iki muga-muga dadi bocah ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Amin. Bekti karo wong tuwa insyaallah. Besok nek dikandani ora wani, nek diperintah ora mbantah. Dadi bocah sing pinter, sing solehah. Ya, iso mikul apa lek ngono iso mikul mendem ngono. Wong iki iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa kalorone. Iso ngono. Lho iso. Derajate dipendem kena ya. Maksudnya tegese iki dipikul dhuwur ki dadi anak kudu iso njunjung asmane wong tuwa, dadi anak kudu mendem jero tegese kudu iso nyimpen wadine wong tuwa kalorone. Oh iso lho. Iso iki kok ya kaya panjenengan bapak ingkang mengugati. Lah ya to Pak Supriyadi ngene iki wis termasuk sedekah rasa syukur, sedekah rasa seneng, nyenengno tangga teparo, selapanan bayi anake wae ditanggapno ketoprak disubya-subya. Mulane didongakno muga-muga Bapak Supriyadi
rezekine melimpah ruah. Amin. Saged dipun nyekolahke bocah ngantos tumekaning kuliah. Ya Mas. Syukur nek luweh tinggo tuku Tegal Sawah, nek turah tinggo ning Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Amin ya robbal alamin. Iki wis termasuk iki ya sedekah lho Mas. Jare wong kandha mbiyen jarene para kiai ulama, sedekah ora lokak ning malah kebak, sedekah ora rubuh ning malah bakok. Lah bener. Lah ya ta? Iya. Mulak kaya kowe ngene kudu sedekah karo tangga teparo. Wong sedekah nek diomong-omongno, lha aku budal ngene iki masamu. Budal ngetoprak ngene iki masamu. Golekno sapa? Golekno sapa tadi? Anak yatim. Masalah. Aku sombong. Aku dadi kancamu ki melok seneng nek kowe nyambut gawe rina lan wengi ra kanggo kowe dhewe, kanggo anak yatim. Dadi umpama kayaku 300, iki sing 200 tak eno anak yatim, sing 100 tak nggo ongkos aku. Ya Allah, bocah pintere ngene mbok sedekahno karo yayasan anak yatim piatu. Ora Mbok sedekahno karo sing di apa ki ditinggal pakne mati bendina. ja, mati bendina ndasmu. Ya mati yo pisan tok, mati yo bendina. Ditinggal mati pakne ngono kuwi. Ja. Alhamdulillah mu sedekahno ning nggone anu pondok pesantren. Wah, Yayasan anak yatim. sing penting tak eno anak yatim piatu. Mbok ena sapa? Mbokku dhewe. Lho bocah edan iki. Kamu ena mbok dhewe kuwi. Lah mbokku pak mboke mati kok. Gak padha karo aku sedekah karonan anak yatim piatu. Nek mbokmu ra yatim piatu goblok, ya yatim gerang iki wah. Ngomonganmu kok. Ono yatim nek yatim gerang iki. Nek aku iki ora sombong, Mas. Apa? Paribasan aku nyambut gawe rino lan wengi. Lho Ngene iki, aku teko omah ngene lho. Bar diangklopi bose, langsung angklop tak titipno jero masjid mak diel. angklope tok. Yo sak duwike iki kok yo Tenan bayaranku tak titipno ning gone masjid mak diel kabeh tanpa buka langsung sak angklop sak duwe tak wehno ning gone masjid. Iki nek omong sing tenanan. Tenan ra mlepuk Mas aku. Alhamdulillah, jebule kowe lah yo gelem sedekah karo masjid. Wong sing gelem sedekah ning masjid iki amale gedhe. Jane yo ora sedekah ning gone masjid. Lho jenget lho, iki nek dhuwit dititipno masjid iki ngono termasuk sedekah. Lah aku titip masjid ora sedekah. Lah kok iso? Lah aku mangkat ngene mang yo utang kas masjid sih. Sesuk tak balekno. Iya, dagelan nek kere. Kas masjid mbok utang iki ngawur ae. Ah nggih Mas, awak dhewe nek sak dermo omong terus gak ono rampunge. Ora ketang piye awak dhewe yo iso meni suka parisuka. Seneng-seneng. Iki apa jaluke wong kene muga-muga ya diparingi, diaturi, menawa ana pamundutan coba tekono jal. Nggih. Nyuwun sewu kagem Ibu tamu undangan Kang Rawuh, mbok bilih ngersake tembangipun nyampur sari dangdut monggo kersa. Dereng wonten pamundutan niki urjene tasih Mas. Sik pe. Diaturke setunggal ngangge urjen mengke diwalik teng jene gamelan. Urjene ndi ngawure? Lah iki kok ya. Endi? Kuwi son nek ngawure iku ngono power son. Power son urgen. Urgen kuwi iki kaya Urgen isih. Isih kaya Angge ra dadi ngopo, pokoke sing rawuh pokoke didongakno ya Mas. Trek tonton muatan beras Sing karepe sing padha nonton muga-muga seger waras. Iya. Trek Trek tonton wis tak nggo liyane trek tonton nah. Trek tonton wis diko kancane kok. jenenge ndongakno iki ndara yo sak padha ngenahi. Piye? Apa ya? Isi beton. Kutah-kutah Sing tegese sing nonton rezekine kathah. amin ya rabbal alamin. Ya alhamdulillah luar biasa ya Mas. Pokoke didongakno andum donga. Arep magrib terus sing isak dilah mati disumetono. Rumangsa urip ayo do padha nanggap ketoprak sombe nek mati ben munggah swarga. Swarga kakek amin. Swarga kakek amin ta. Kok wong genah men pengen mlebu swarga trimo nanggap toprak, lah wong sak donya nanggap toprak kabeh no. Ayo men waduh aku berdosa, aduh aku bernyolong, aku sesuk nangkap toprak gen mlebu swarga. Waduh, aku bermerkosa, aku dosa, sesuk nangkap toprak. Iki kok ya swargane mbahmu iki. Iki jare wong kandha mbiyen ki kaya ngono. Ayo diparingi rengeng-rengeng sedelok lah. Iki kok ya. Iki endi wonge? Men kucing. Ayo. Apa?
Nggih. Lah. Iki nanu ora ngira. Kuwi, anggo kuwi pas apa ora cara kok ngene kasunyatan. Pas iki. Ya wis karek kowe. Lah yo. Ora ngira yen ngapusi kowe ngeboti wong liya urip tansah kaya ngene alhamdulillah piye ora ketang wong loro tapi wonge anteng iya paling kenapa kok do anteng ning kene kenapa omahe kene lho ada sithik yo mbah iki mono bar dirasani kuwe kok ya masa perkara dagelane kok lho Mas Temon sing wonge lemu bunter kaya nekeran entuk mosok tekan kono tenan dirasani karo buwe sesuk kowe dipenging mulih iki mang takok aku Mas Temon ki wis di bojo apa jek Joko to Mas tak kandakno nek Mas Temon jek Joko delalake engko bar ning kene to bar kok njape ledok kene toprak padha wangsul engko dipenging mulih dipek mantu sing apa ngempek mantu kowe sapa ape dipek anak ya ora lha ape apa ape dienggo seret-seretan karo anak bojone ngono dianggap truk tronton digeret gak apa-apa dienggo seret-seretan sing penting ana sing numpaki nangis ati ku kesiksa udan tangis saben dina modele kok tega temen nglarani atiku atiku tansah longso tansah kledang-kledang cucu ing lampah men iki kok nganti lampah men iki lho kok nganti berbuwa kok esuk lampahe metu men ngono lho iki kok ya ndi wong endi to men iki kok ngono wonge iki kok ya men nggih jumbuke marang kahanan Kang Mas gelar Tribudaya nggih iki yang liburan kalian dumateng warga Jape Ledok monggo diaturi ngangge orjen bakdo niku gamelan ngoten nggih ben padha mergawine nah iki kok ya katuran apa Kang Mas diparingi kasunyatan nah nggih jumbuke marang swasana ya iya jumbono karo swasana kasunyatan ning nyatane ya tenan ketok Bagya Mulya seneng atine dina iki iso netepi apa kang dadi kepinginane ya kuwi nanggep toprak wis kasunyatan wis kasembadan ya ta nggih wis pokoke awak dhewe ora iso nyangoni apa-apa isone mung ndonga kleru aja ngono apa awak dhewe ora iso nyangoni apa-apa isone disangoni iki gak seneng ndremes kok ya gak ya payo Cak Min kasunyatan nah iki kok ya single ketok ndene iki kok ya aku kudu guyu asinden ayem ora karuan ayem ada semende gedhe kaya dungkel ae modele iki kok ya ora dadi ngopo iku mono ngrejekeni iki kok ya kowe ngerti sinden Bu Sarmi apa ora sindene gelar Tribudaya paham aku paribasane ngene iki to ngene iki tanggapan ketoprak ayo untuk sangu pira-pira disyukuri ya mesem guyu iya guyu oleh kaya piring kaya pirae mesem guyu paribasane lha ya ta tanggapan ngene iki kayane sithik tanggapan sithik lha ya ta
Ya disyukuri ya mesem guyu, paribasane ra tanggapan ning omah ya guyang-guyu. Sumeh ya. Ora. Kenapa? Biyen tau edan. Saiki wis mari. Sing dene stres. Iki kok ya. Nggih. Monggo kasunyatan Mas Men. Nggih. Killer dari budaya LST Audio Retail AJM Media Iya, salam-salam buat yang di rumah AJM Production. Kita harus bangun LST. Terbikinnya buat pancingan semuanya, terima kasih. Ora gampang ngompo lakon iki. Aku wis nopo ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumaning mong liya Kuranen aku yen ninggal ke sliramu, ananging sliramu wis kudu duweku. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal entuk gantimu. Kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni Gilar Tri Budaya LST ada LST Audio Retail, terima kasih. Ora gampang nampa lelakon iki, ati wis nyoba ikhlas nanging aboh tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya. Sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno kowe nyandeng wong liya, merga tresno iki ra bisa dipaksa. Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake
sembah nuwun sanget Mas. Niki satunggal tetembangan wonten kasunyatan. Kasunyatan. Lah nggih sampun katuran ngene ya Mas Kancil. Guru cukup iki mengko nek diterusno anggone seneng-seneng mengko malah kurang wektune. Ayo dene sakmono awak dhewe sadurunge kondur aja lali njaluk sepura sing gedhe mbok menawa awak dhewe sak rombongan dene kang kita. Nggih. Kita terus kita padha-padha. Nggih.